Purwakane pagelaran ngaturaken bismillahirrahmanirrahim. Beksa Ridho Esti kawiwitan. Shollu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih ramadhalan nugroho paring Gusti Kamu kuwasa. Mugi kepareng temedak temanduk kajiwa kasarira ing panjenengan dalasan kula ing satuhu kinasih. Kepareng kula matur wonten ngarsanipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang dahat binektenan. Jengandika Mas Bagus Surya Kusumo SPD DPR Provinsi Jawa Tengah fraksi PDI Perjuangan lan sedaya janjang pengurus partai PDI Perjuangan ingkang tansah kinabekten. Kadang seniman-seniman dalam para pamirsa ingkang satuhu kinurmatan. Amurwakane anggen kula matur sumangga kita tansah njuwaken ras puja, puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring kanugrahan awujud punapa kemawon dhumateng panjenengan sedaya lan kula satemah ing wekdal punika saged pepanggihan kalayan kinayoman ing karahayon. Salam saha selawat mugia tansah katuraken dhumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minangka dadya tepa tulodo gesang bebrayan wonten ing alam donya lan tansah panjenengan kula anti-anti pitulunganipun syafaat benjing wonten ing alam akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Sagung para pamirsa, menika saking para kadang jaran kepang beksa Ridho Esti saking Desa Sumawana, Kecamatan Sumawana. Ingkang sepisan ngaturaken agunging panuwun dhateng Mas Bagus Surya Kusumo SPD ingkang sampun kersa nimbali kula sakadang nderek ngregengaken acara Aja Tumeh Fesonten menika. Para pamirsa, ing wekdal sonten menika jaran kepang beksa Ridho Esti badhe nglumantaraken beksan warok kanthi lelampahan suminten edan. Wonten paraga ing samangke nggih punika kadang warok sedaya menari BKE suminten sederek Ayahra, warok guna seca sederek Mika, cempluk warsiah sederek Tiara, Mas Subrata sederek Malvino Harjo, Suragenta sederek Zidan Faiz. Ananging saderengipun kula sakadang nyuwun bereng pangsapa mbok bilih sak mangke anggenipun derek gladen kirang dadosaken suka gumbiraning penggalih jalaran kula sakadang tasih sak lebeting pasinahun. Sepisan malih saking kadang-kadang jaran kepang beksa Ridho Esti nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Sugeng siang sugeng hamirsa ing ngantos paripurane sak mangke. Nuwun kawula nuwun. Kuwite Sumaraman Tara mawurahan gumuruh swarane tan ana wadya ingkang kacicen sedaya miranti yo sanotku mrekoy. Oh
kumite kumaraman cara mawurahan umurus warane tanono wadya ingkang kacicir sadaya miranti yo sambut kumrakut swarane tanono wadya ingkang kacicir sadaya miranti yo tansut kumrekut samekta siaga para warok budal. Lono carita saking Ponorogo kesatriya sakti mandraguna ingkang asma Warasura Manggala ingkang gagah rengginan lan daya Lono carita saking Ponorogo kesatriya sakti mandraguna ingkang asma Warasura Manggala ingkang gagah rengginan lan daya Mono carita saking Ponorogo kesatriya sakti mandraguna ingkang asma Warasura Manggala ingkang gagah rengginas lan daya rekadat bos Sewan kono raja muda ing Ponorogo Siyaka ing yuta lawan raja
Waisino kulon parane manuk ing hotel ana wiwitan pating cemruwit rabe swarane katon asri donya saisine mesani Kuratandira Sena putra sesumbaran manangkari kentaring angkasa kumura langit pindha kelap sasra karo sande pindo sewu kaca ngamuk mire sang narapati karana Sena putra tuhu sakti Pratamtama Joko Buddhata Wati Buah Wati Buah Betul Kemakaras kapang Cinodotyo Tembang margawangan
Woi. Hai. Ho a. Ho cho. Hai. Ho a. Hai. Ho kết chua. Hai. Ho a. Ho ai. Ho a. Ho ai. Kết chua. Rasakan Banyuwangi Raino Bagi sing tau sepi Lanang wadon ageng-ati Langakan susah ati
solasakane kalewong sarwa pantasi lan more yami lahir batine atas kalamun kaki kembang itu yo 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 wah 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 dadi nganten kalian Den Mas Broto wis padha cemawis. Blonjo-blonjo wis padha teka. Undangan ya wis tak sebar. Ning klambine kok rada kegeden sithik ya. Duh! Minten! Wah! Minten! Anakku! Minten! Neng ndi iki mau? Duh! Minten! Wah! Neng kene! Wah! Ya! Pak, Aduh! pripun Pak? Tak goleki kit mau jebul awakmu neng kene. Iki lho dewae njajal kebaya Ya. sing bakal tak inggo ijab kalian Den Mas Broto Wah. kuwi to Waduh. Pak. Ya.
uga gladan beksan kalian Pak Lek warok sing bakal ngiring acara resepsi Wah, kuku yo. to Pak. Weh, pakmu cilek warok, kakangmu warok. Kaya ngene iki ya sesuk bakal dijeki anggonmu mantenan. Weh, ambune kecut ora tau adus kaya ngene ya bakal mbok jaki ngiring ngantenmu sesuk, Nduk. Klambine kok rada gegeden sithik ya Pak. Ngono. Kok Ya. dicilikke lak wis Oh, pas. iya, mengko dicilikke sedelok nang wetan masjid mitir kono ana tukang jahit. Mengko dicilikke. Apa jarine yen wong wis arep dadi manten kuwi kudu prihatin. Ning atase wong arepe dadi manten kuwi pancen kudu prihatin, Nduk. Kudu tirakat ben supayane kasembadan tekane nggonmu dadi manten. Yen disawang aku wis ketok sumunan apa durung, Pak? Neng atase kowe minten anake warok guna seco. Wah, ayo paling ayu dhewe. Anakku lak ya pancen paling ayu dhewe. Ya apa ora, Mas? Waduh. Sopo sing ora ngerti? Yen atase suminten anake guna seco kuwi pancen ayu dhewe. Oh, gini. Kowe kuwi anakku siji dadi gantilaning bapakmu iki, Nduk. Ini tak kandhani. Iso, Pak. Kepiye? Iki mau Kanjeng Adipati saka Kadipaten Trenggalek utusan karo Kanjeng Patih sowan ana ing bapakmu iki, Nduk. Saikine Kanjeng Patih utusan saka Trenggalek kandha anggonmu dadi manten karo Den Mase Brata kuwi disuwak, Nduk. Disuwak? Disuwak ki apa to, Pak? Wah, Ning ngomong ki mbok ya sing Gek jelas. kepiye lehku ngomong karo kowe, Nduk. Iki ngene. Tegese disuwak kuwi anggonmu dadi manten karo Den Mase Brata kuwi ora sida, Nduk. Dibatalake. Loh! Pak, kok dibatalake ki kepiye to, Pak? Ki blonjo-blonjo ya wis padha teko. Undangan ya wis tak sebar. Aku isin, Pak. Aku isin, Pak. Ora dadi ngono. Undangan ya wis tak sebar to, Pak. Ora karo dapuraning Brata, ora apa-apa. Kakang-kakangmu warok, pakmu cilek warok ya kena. Senajan ora tau adus, rupane kaya ngono ya kuwi isih unggalmu, isih sedulurmu warok. Aku kudu Den Mas Brata, Pak. Wes, Dok. Aja diketuni. Aku kudu Ora ana dapurane Brata tak goleke lanang-lanang mitir kene. Aku kudu Den Mas Brata. Enten nggih, Bu nggih. Enten nggih. Pundi tiange pundi, Bu? Pundi? Teh mriki. Mang minggah mriki, Mas. Anakku gelem apa ora kene? Ora sah ngenteni dapuraning Brata. Yen wong mitir kene ana sing luwih ganteng. Sapine akeh mboten, Bu. Tegale, kopine. Alhamdulillah. Aku kudu Den Mas Brata, Pak. Tak goleke mitir kene sing kebone kopi akeh, sing tenang. Ora oleh
anake Dipati ora patheken. Minton! Waduh! Nandi kau Minton! Mas! Wah, Mas Broto Kondi! mataku. Wah, Mas Broto! Minton! Duh! Kok Broto dadi kaya kondi ya? mengkene? Minton! Mas Broto! Minton! Mas Broto! Mas Broto! Oh! Duh! Aduh! Malah dadi kaya mengkene lelakon anakku. Para warok, ora suwe awake dhewe bakal ngluruk ana ing Kadipaten. Ayo, ndang disiagake. Aduh. Iki yen aku ora cekat-ceket minggat saka papan kene bisa dadi gawe. Jalaran aku rasa rujuk yen to Kanjeng Rama bakal ndhaupake aku kelawan Suminten. Anake Warok Guna Seca. Mula bisa ora bisa dina iki uga aku kudu minggat saka papan kene.
sik. Iki kok ana wong wedok ayu mongko mlayu-mlayu tekan papan tengah kene iki janjane sapa iki? Aduh, pangapunten Kisana, kula mboten mangertosi menawi wonten panjenengan. Ora, janjane kok keplayu tekan papan kene iki jane lagek nandang lelakon apa, Nduk? Nggih, sepindah maneh kula nyuwun pangapunten sanget Den Mas. Kula wau ajrih dioyak-oyak kalian sedulur kula. Inggih punika Rai Suragenta. Lho, kok iso dioyak-oyak? Rene. Coba ceritamu kuwi mau dibaleni sing cetha lan sing gamblang. Banjur sliramu kuwi jenenge sapa lan saka ngendi papan dununge? Nggih Kisana, kula punika Cempluk Warsiyah, anakipun Warok Suramanggala. Kula wau ajrih dioyak-oyak kalian sedulur kula. Kula ajeng dipun pundhut garwa lan ugi dipun perkaos kalian genta. Lho, arep dipek bojo kowe. Kosik. Yen to miturut ceritamu kuwi mau, sing ngoyak-ngoyak kowe ora ana kliya mung sedulurmu. Kok arep ngepek bojo kuwi janjane duwe nalar apa ora? Ngene, Nduk, ditepungake wae aku Den Mas Brata, putrane Njeng Dipati Trenggalek. Awit aku saiki kang bakal dadi pepalanging marang tumindake sedulurmu sing jeneng Gentra kuwi mau. Aduh, nyuwun pangapunten sanget Den Mas. Kula mboten mangertosi menawi panjenengan Den Mas Brata saking Trenggalek. Iya, Nduk, ora sah dadi ngopo. Sing bagus saiki sliramu bakal dadi tanggung jawabku. Yumpo! Aja mlayu Yumpo! Lah kowe iki ngopo to tekan kene? Lah aku ki tresna marang sliramu tulus banget to. Piye ya? Lah kowe meh ngepek bojo karo aku. Mangkanen wong bebojoen kuwi kudu tresna. Lah nek aku ora tresna mbek kowe, gek siji wae aku ora tresna karo kowe. Jajal iki lho ditakekke wong mitir kabeh ngene iki lah. Sampean karo aku tetep Takoni. Lho. Rupamu ki kaya buta kaya ngene kok meh ngepek aku. Senajan kok buta tapi tresnaku ora ngeliya. Lek Handak sakit tok. awite mbiyen cilik Mbak Cempluk kuwi karo aku kudu karo Den Mas Subrata. Lah nek aku senenge mbek Mas Broto ya Mas ya. Oh, jebul iki sing jenengane Gentra. Yo, aku sing diarani Suragenta. Lah kowe iki sapa wani-wani ngalang-alangi aku karo Mbak Cempluk? Yen pancen tekanmu ana ing kene bakal ngrudha paripeksa karo Cempluk, aku sing ora trima. Jalaran Cempluk Warsiyah kuwi ora tresna karo dapuranmu. Wes, minggir. Aja ngalang-alangi aku karo Mbak Cempluk. Amarga biyen Mbak Cempluk kuwi karo aku kudu karo dapuranmu, Lek. Usik, kena mboyong Cempluk Warsiyah saka kene. Yen to wis nglangkai kuandane Brata. Jalaran Cempluk Warsiyah kuwi ora tresna karo kowe bajingan. Wis rene, Nduk, Cahayu.
Galuh Gentha wis minggat kelaran menungsane. Matur suwun sanget Den Mas. Kula mboten mangertosi ajeng bales kados punapa kaliyan panjenengan. Ngene, Nduk. Janjane iki mau aku lagi minggat saka kabupaten. Jalaran aku rasa rujuk yen to Kanjeng Rama bakal ndhaupake aku kelawan Suminten. Mula wiwit dina iki sliramu bakal tak pek dadi bojoku, Nduk. Ampun Den Mas, kula niki namung lare dusun, mboten pantes menawi ajeng dipun pundhut garwa kaliyan panjenengan. Ora bisa. Jalaran wit sepisan nanggonku kepethuk marang sliramu, janjane aku wis tresna marang sliramu. Mula ora sah kesuwen kedawan lelakon. Ayo tak terke bali kepethuk karo bapakmu Warok Suramenggala lan aku bakal nyuwun idi palilah yen to sliramu bakal tak pundhut garwa lan tak boyong ana ing kadipaten. Nggih, monggo Den Mas, kula dherekaken. Mas Brata! Dok! Pinton! Aduh! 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 Di Mas Brata aku, Mas. Pinton! Ojo mlayu! Aduh! Di Mas Brata aku ya. Ojo mlayu, Dok! Bapakmu ora kuat! Yen kowe tak mlayu terus! Ojo mlayu terus, Nduk. Bapakmu wis ora kuat yen kon ngetutke kowe. Kok dadi mengkene nasibku ya apa? Ora apa-apa. Mas Broto kok tega ya apa? Wes, ojo digetuni, Nduk. Bapakmu ora kuat yen kon ngetutke kowe terus playon kaya ngono kuwi, Nduk. Ora sah getuni. Broto kuwi wis minggat karo cempluk. Mas Broto, Mas. Dok! Ojo mlayu! Dok! Aduh! Waduh! Aduh! Dok! Ada luka, Mas. Mas. Ada luka, Mas Aduh! Broto. Aduh! Broto, kok sampeyan ada luka, Aduh! Mas? Dok! Aduh, Dok! Aduh! Kuwi sapa, Dok? Iki kami tuku Kowe klambi kok aku tekan ya, Mas. kono? Tuku Pinten! klambi aku ya, Mas. Aduh! Broto Pangapunten! sayang aku. Pangapunten sanget! Broto sayang Dok, aku. sapa kuwi, Dok? Aduh, Dok. Mas. Wah. Minten. Ojo playon. Iki mesti tuku Bapakku klambi aku ya. Aduh. Oh. Dok, Mas Broto. Dok. Mas Broto Ojo atuh-atuh. Ojo atuh-atuh. Ojo. Dok. yang dua miskin. Mas. Mas Broto. Mas Broto. Mas. Aduh. Mas Broto kan ning kene jebol. Minten. Mas Broto. Wah. Mas Broto ning kene. Aja lunga, Mas. Mas, aja lunga, Mas. Mas Broto. Mas Broto. Iki mesti nang gawe tuku Minten. klambi ya. Ojo Mas Broto mlayu. akeh. Dok, woi. Dok. Wes, ojo playon. Dok, woi. Minten. Mas Broto. Mas Broto ayo jajan, Mas. Mas Broto ayo jajan, Mas.
Aduh, aduh, Minton. Minton. Rene dok. Mas Rata Dok, bapakmu wis ora kuat. Oke. Dok, Rene. Mas Rata kundi ya. Ojo mlayu, dok. Mas Rata kundi ya. Mas Rata. Mas Rata. Ora kenal karo aku aja lek saweran. Mas Rata. Mas Rata, Mas. Wes, Mas Rata ayo jajan, Mas. Dok, ojo mlayu. Waduh. Waduh, dok. Wes. Ugreng perkara ora loyo ya iki saikine dapuraning Brata gandeng karo cempluk anake Kakang Suramengkala. Wis, ndang disiagake. Ora suwe ade bakal ngluruk ana ing papan panggonane Kakang Waruk Suramengkala. Budal. Pangeran Sun Tilasono Pangeran
paring sandang, paring pangan, paring welas kawulan. Ninggalake siramu kenyong hitamanku tansah katon senengku rawe-awe rasane hatiku. Beri kepala tangan buat BKI.